Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi pirsa dumateng para bapak, para ibu, warga Desa Karang ingkang badhe tumut kemal kajat wonten ing punden. Kawula aturi enggal-enggal rawuh wonten ing panggenan menika. Tawangsuli malih ngaturi pirsa dumateng para bapak, para ibu ingkang badhe tumut kemal kajat wonten ing punden. Kula aturi enggal-enggal rawuh wonten ing punden samenika amargi enggal badhe dipun milai jamipun sampun 10:30 langkung. Saking kula kirang langkung nyuwun pangapunten atur kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para bapak, para ibu, sedherek sedaya ingkang rawuh wonten ing majelis menika ingkang tansah kawula mulyakaken. Somprambah dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa sak keluarga kanca perangkat sedaya kemawon ingkang rawuh ingkang wonten ing punden Karang ingkang tansah kawula mulyakaken. Kaleres ing dinten Setu Kliwon ing mriki kawula kabreng ngaturaken nggih menika sepindah saking keluarganipun Bapak Kepala Desa sisman sak keluarga kanca perangkat sak keluarga ugi warga Desa Karang sak keluarga jalar estri gedhe cilik tuwana dorondo lan joko semedya kempal manunggal dados tunggal. Niyatipun nggih menika sepindhah puji syukur dumateng kersa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten lepatipun ageng let bagi pangeran kerembesaken pangapura nyuwun tambahipun rejeki ingkang kathah ingkang kalal barokah nyakapi kebetan sarinten sosak dalunipun. Kajat kaping kalih hormat tawasul dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam garwa putra aulia Suwada Syamdul Qadir Jalani pramila dipun atur hormat lepatipun nyuwun pangapunten wonten leres tansah paripan donga wilujeng sareng benjing pun mandhara beda menapa. Kajat kaping tiganipun Bapak Lurah sisman sak keluarga kanca perangkat sak keluarga Bapak RT, Bapak RW, warga Desa Karang, jalan estri cilik gede tuanom, duda rondo lan joko, semedya hormat dumateng kawitan lan wekasan. Mewah Bapak Adam lan Ibu Kowo, Bapak Ngako Sobu Pertiwi, hormat dumateng para nabi, para wali, aulia swadak Kanjeng Sunan Songoso, Kanjeng Sunan Kalijaga. Pramila dipun aturi hormatan sapari dipandonga wilujeng. Trambenjing pun mandhara beda menapa dene perlu kajat kaping sekanipun Bapak Lurah sisman sak keluarga kanca perangkat sak keluarga warga RT RW sedaya kemawon warga Desa Karang jalan estri cilik gede tuwana duda lan rondo semedya sedekah bumi wilujenge bumi kelarenipun bumi pategalan bumi persawahan bumi perkampungan tansah Allah Subhanahu wa taala pirangan berkah nyekulaken rejeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah kanggo nyekapi kebetan sarinten sosaderipun mugi ndadosaken barokah anggen kita pendul pandonga sedekah bumi ing dinten Setu Kliwon. Allah taala paring berkah lan paring barokah demen kita sami ndadosaken kesehatan keselamatan selawatan boten mangke beda menapa awal sangga akhiripun. Kajat kaping gangsalipun hormat dumateng akal Basma Cikal Bakun Siti Tuhan Dusun Karang pramila dipun atur hormat mugi Allah taala ngabulaken punapa ingkang dados kajatipun. Kajat kaping hormat tengganipun gegriyan ingkang dipun wucingi badan lan riwayatipun sedaya supados salamaya benjing pun mangke beda menapa. Selamat sak lebetipun griya, selamat sak njawipun griwa, selamat anggen padus pandang lawan tedos sak rinten sosaderipun padosa pinaringan berkat Allah Subhanahu wa taala rejeki ingkang kalal ingkang barokah. Kajat kaping pitunipun hormat dipatang kiblat sekawan Surya sasi tahun 8 sasi dinten 7 saha pekenan gasal sinaitan rinten kalayan dalu saha hormat saking sengkalanipun dinten Setu Kliwon.
sengkala dina sengkala sasi sengkala taun 12 tari wangi Jating Karang tangga mulut kaping sepindah daya kasebat pramila dipun kurmat ampun kuru beda keluarga warga desa Karang sak kukupanipun jaler etis sedaya kemawon boten mangke beda menapa sangkap kajatipun menika sakempalipun kajat sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing Pundan Karang pun sumidi saha pandonganipun sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali waskabi wa jiwaji wa duriyati ahli badi sana aulia ila qaryati Sekarang bawartini batiruja bangsa Abdurrahman batemang sekalian barono sekalian badu dan dalam sekalian kusuan ahli kita sami warga desa Karang ingkang sampun semare di mateng ala kubur saking jaler saking risaram basa sapituripun saya ulillahi lana walahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barakallahu li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tabarakta rabbana wa ta'ala qulu sayyidina Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan wa yukabi majidah. Ya Rabbana lakal kandu kama ya ambar wa ajika wa adini sultanik. Ya Sayyidi ya Rasulullah ya Habibah wa aghisna ketika jatina ya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wahyin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina jamin awalina wal afat wa taqdilana fiha jami'al hajat wa tutaruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubadi rabbika salagayati min jami'in kharafil kaibatal mamat. Allahumma salimna ya salam salina min afatid dunya wal akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rahmah innaka antal wahhab. Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarham lana kunana minal khasirin. Rabbana blana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrati a'yunil lil muttaqin imama. Allahumma ja'alna wa auladana min ahli ilm wa la taj'alna wa yakum min ahli jar wa syirih. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma nas'aluka salamatan fid din wa afiatan bil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma bina lana fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwan dal kisaba. Rabbana tina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa taqinal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbi hablimna sholihin Rabbi hablimna sholihin Rabbi hablimna sholihin Rabbi waj'alna muqimas sholati wa min dzurriyyatir Rabbana wa taqabbal du'a wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakilahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sholli ala sayyidina Muhammad. Wa sholli ala sayyidina Muhammad. Wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Eh